Ana ucapan sing enteng tapi ganjarane gede. Nopo? Zikir alhamdulillah. Oh, ternyata di setiap hal yang kita anggap nggak seneng, ternyata di situ ada kebaikan. Ternyata bapak judukno karo wong wedok negro niki ora dilihat secara fisiknya, tapi dilihat keilmuan, dilihat dari nur basiroh yang memancar dari wanita ini. Mulane bojone sing kriting-kriting ojo ijolke. Ditelateni. Siapa tahu ada kebaikan di dalam keburukan. Sampeyan njaluke sempurna wae. Soalnya sakniki pangapunten, doa ini selalu diihtimalkan nenggone barang-barang sing sifatnya duniawi. Padahal pangapunten, donga niku rak mesti dikabulno. Terus saya Imam An-Nawawi teng kitab Nashahul Ibad, kok ana wong ditakdir iso ndonga, iku berarti ditakdir dikabulno. Tak baleni. Ketika kula jenengan ditakdir kalih Allah saged ndonga, berarti kula jenengan ditakdir diijabah. Lah kok ora diijabah le Pak? Diijabah niku ana 3 mangsa. Siji diijabah ning awake, nomor 2 diijabah ning anak putune, nomor 3 dadi timbangan akhirate. Dadi nek ana wong ndonga iku ora ana sing ora diijabah. Kabeh wong ndonga iku asline nek kuat ndonga berarti dhek diijabah. Cuma wektune sing beda. Bapak Ibu, ada beberapa hadis niku nek kula jenengan waca, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Doa ini doa ingkang diulangne Kanjeng Nabi datang Sayyidah Fatimah. Dibaca ketika apapun itu akan mustajab. Bahkan sering diwaca Kanjeng Nabi nalikane sujud akhir dalam salat. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Wahai zat yang hidup, wahai zat yang perkasa, dengan kasih sayangmu aku memohon pertolongan. Terus sebutkan hajatmu di dalam hati. Sebutkan hajatmu di dalam hati. Niki ulang-ulangan Kanjeng Nabi datang Sayyidah Fatimah Zahra. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Ora mung ngono tok, wis rezeki kowe diparingi ganjarane saka zikire malaikat, tasbih malaikat niku diparingi jenengan sampai ila yaumil kiamah. Allahumma amin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, idza qala al abdu alhamdulillah malaat ma bainas samai wal ardi. Fa idza qala alhamdulillah ats-tsaniyah malaat ma bainas sama as-sabi'ah ilal ardi as-sufla. Fa idza qala alhamdulillah ats-tsalitsah qala Allahu azza wa jalla sal tu'ta. Ana ucapan sing enteng tapi ganjarane gede. Napa? Zikir alhamdulillah. Jenengan biasakno alhamdulillah, alhamdulillah. Kok ana wong muni alhamdulillah ping pisan, zikir alhamdulillah ping pisan, mongko wong iku ngebai timbangan ma bainas samai wal ard, antarane langit sampai bumi kebak timbangan alhamdulillah. Lah nek jenengan ping pindho alhamdulillah ping pindho, langit pitu sampai bumi sing paling ngisor kebak timbangan keapian. Lah nek ping alhamdulillah ping 3, maka mintalah kata Allah, aku akan memberikan. Sal tukto njaluk kowe bakal diparingi. Allahumma amin. Zikir. Sabadane kula jenengan zikir badha salat tsumma da'unu lindonga sapa sira ndonga kelawan donga sing diwulangno Kanjeng Nabi ning gone Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Faqul Allahumma inni as'aluka. Allahumma doa Allah. Inni stune ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing Tuhan minal khairi saking kebagusan kulihi ya sakabane khair ajilihi yo saiki ning alam dunya utawa age-agene khair wa ajilihi lan sumaya utawa akhirate khair. Maringi kebaikan di dunia dan akhirat marupane kaapian. Alim tu kang weruh sapa ingsun minhu saking ma. Wa malan kaapian lam aklam kang ora ngerti sapa ingsun ing ma. Wa a'udzulan nyuwun pangreksa sapa ingsun bika kelawan tuan minasyari saking keelekan kullihi yos kabene syar ajilihi rupane age-agene syar wa ajilihi lan engko-engkone syar marupane keelekan. Alim tu kang ngerti sapa ingsun
minhu saking mawa malan kaelekan lam aklam kang ora ngerti sapa ingsun. Niki donga sing diulangne Kanjeng Nabi dateng Sayyidah Aisyah. Allahumma inni as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimtu wa ma lam a'lam wa a'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Niki enten sing sampun apal napa dereng? Donga sing niki sampun apal napa dereng? Ora kudu apal. Wong apalane yo angel. Jenengan donga bakda salat sing paling apal napa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabun niku pun cekap. Liyane Jawa mawon. Ketimbang tak tuntut ngapalno ki kok ya sampean darah tinggi. Kok gak apal-apal yo dongane. Oh niki dongane Sayyidah Aisyah. Sing apal diapalke, sing boten apal pun jenengan biasane ndonga napa nggih niku mawon sing diapalke. Cuma niki kula paringi terjemahe. Napa ingkang diulangke Kanjeng Nabi dateng Sayyidah Aisyah nek badhe salat ndonga, ya Allah kula nyuwun dateng panjenengan kaapian donya, kaapian akhirat. Kaapian ingkang kula ngertosi, kaapian ingkang boten kula ngertosi. Soale enten kaapian, pangapunten ngaji niku apik napa elek? Ketoke. Eneng sing lari dari tanggung jawab ya eneng. Timbang ning omah digeremengi bojo aluk ngaji. Lah niku ya tetep apik insyaallah. Nggih. Ana sing ngaji ngeten iki timbang nyambut gawe gajine padha ngaji ngoten. Ya ana tujuane menghindar. Gak apa-apa, gak apa-apa. Lho kok guyu kowe to kan? Iki ora apa-apa sing penting ngaji engko rak ya apik-apik dhewe. Soale kaapian niku kadang ketok apik. Ana kaapian ya kadang ketok elek. Ana to kaapian sing ketok elek enten. Kados Mas Aris ngeten iki dik wau nderekke kula, nderek Pak Yenur ajeng mriki moro-moro ketabrak motor. Niku rak dalam pandangan kasat mata ketingale elek. Tapi hakikate apik dadi ganjaran ingkang gedhe, dadi jihad ingkang sae. Elek mungguh menungso durung tentu elek hakikate. Mulane ya Allah kula nyuwun dateng panjenengan kesaenan ya Allah, kesaenan teng alam donya. Jenengan ngertos kesaenan teng alam donya, napa mawon kesaenan teng alam donya? Duwe akeh sing mbok angen-angen. Duwe akeh kesaenan ing dalam sae kalih dulur niku kesaenan ing dalem donya, apik karo kanca niku kesaenan ing alam donya, saged nglampahi ibadah niku kesaenan ing alam donya. Enten kesaenan ing dalam akhirat. Kesaenan ing dalam akhirat niku napa? Dadi pahala, dadi ganjaran, ngebak-ngebaki amal. Allahumma amin. Minta kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Ya Allah, kula nyuwun pangreksa saking keelekan ya Allah, keelekan sing kula mangertosi, keelekan sing boten kula mangertosi. Keranten keapian niku enten sing dingerteni, enten sing boten, semanten ugi keelekan niku nggih enten sing dimangertosi, enten sing boten dimangertosi. Barangkali Bapak Ibu ada kebaikan dalam hal yang dianggap buruk. Ada kebaikan dalam hal yang dianggap buruk. Riyen niku enten seorang alim namanya Malik. Malik niki dijuduhke kalih bapake cung ana wong wedok sing sholihah. Kowe nikah karo iki sing penting gelem mbok nikahi. Akhire ijab kabul. Lah Malik niki pun pasrah kalih bapake. Ketika khitbah ngelamar niku mboten dibuka cadare. Bareng badhe ijab kabul malam pertama, bareng dibuka cadare, ternyata wong wedok niki rupane ireng, negro, rambutnya geriting. Ki cara sampean sing dadi bojone kira-kira mbok rumah apa mbok tinggal? Ya di rumah ya, kok ditambahi ngoten ya. Ulang-ulang kok model ngoten niku piye? Malik same. Bareng dibuka cadare, kaget piyambake. Sompoken. Mboten saged napa-napa. Ya Allah, lah wong wedok kok irenge kaya ngene. Wis ireng, rambutnya keriting, tiang negro. Akhirnya
Imam Malik niki berpaling. Mengong. Duwe bojo kok ngene tinggal mondok wae. Piyambake niku Mas jeri sing weng wedok nih, mulane tulung ya cah nom-nom nek nglamar buka dhisik sadare. Umpama maskeran kongkon buka dhisik. Kok ndang negro. Matane keling-keling wireng apik matane tok dadak. Buka dadak negro. Imam Malik nggih ngoten. Bareng ngoten dadak tiang negro niki matur, "Mas, kita sudah suami istri minimal. Mungkin ada kebaikan di dalam sesuatu di dunia ini yang dianggap buruk. Mungkin Mas gak seneng karo aku, tapi minimal ngelakonono kewajibanmu sebagai bojo." Akhirnya Imam Malik keranten piyambak yang alim ngerti, ya wis lah ditelateni. Ayu gopo bojone wong liya ora kena dirasakno. Alo elek-elek lah bojone dhewe. Ditelateni engko ora krasa dhewe. Ya Dik ya. Tapi bar iki aku tak mondok neh. Dilakukan kewajibannya sebagai seorang suami, tapi piyambake medal saking kota Madinah selama 20 tahun. Jadi Imam Malik badhe ijab kabul, ngumpuli bojone, mondok neh, mengembara maneh selama 20 tahun. Badhe niku terus Imam Malik niki kangen kalih Madinah. Piyambake salat teng Madinah. Teng Masjid Madinah niki ternyata sing imami niku Masya Allah suaranya merdu, orangnya alim. Terus Imam Malik mirengke ngaose. Halakoh dalam majelisnya ini dipimpin oleh seseorang ulama yang sangat alim, usianya muda. Imam Malik niki tangklet. Siapa nama imam itu? Anas bin Malik. Mungguh Malik iki dudu anake. Anas bin Malik. Rumahnya mana? Kulo kepengin sowan. Monggo kulo anter. Bareng diantar sowan tengene Anas niki, ternyata itu rumah yang dulu dia pernah meninggalkan seorang wanita negro. Lho iki ra omahku jaman biyen. Ki cara Bu sampean dadi wong wedok negro. Terus pangapunten. Ana bojo ninggalno sampeyan selama 20 tahun. Ninggalno sampean selama 20 tahun. Terus muleh nek ngoten niku jenengan tolak napa jenengan trima? Bapak Ibu, seorang negro yang punya anak namanya Anas niki, Anas tidak pernah diberi kabar tentang keburukan ayahnya sedikit pun. Diceritani api-api bapakku ki sapa to, Bu? Bapakmu jenenge Imam Malik, wong ngene. Tapi selama 20 tahun iki nak, bapakmu cek mondok maneh ngaji maneh nak. Saking gematine karo ilmu. Ora kok terus bapakmu minggat lho. Bapakmu ora tahu tanggung jawab. Jadi selama 20 tahun Anas bin Malik tidak pernah mendengar keburukan tentang bapaknya sedikit pun. Akhirnya ternyata suwi ning ngarepe lawang. Bu, ketinggalan enten tiyang kepingin namu. Nggih, Nak, bareng diinceng, Nak, itu adalah bapakmu yang selama 20 tahun mengembara mencari ilmu sehingga kowe saiki dadi wong alim, dadi imamul Madinah, dadi muftine Madinah ngene iki Nak, gara-gara barokahe bapakmu. Cucuk tangane ambung Nak, ngoten. Walah akhirnya namu, akhirnya Imam Malik, oh ternyata di setiap hal yang kita anggap nggak seneng, ternyata di situ ada kebaikan. Ternyata bapak judukno karo wong wedok negro niki ora dilihat secara fisiknya, tapi dilihat keilmuan, dilihat dari nur basiroh yang memancar dari wanita ini. Mulane bojone sing kriting-kriting ojo ijolke. Ditelateni. Siapa tahu ada kebaikan di dalam keburukan. Sampeyan njaluke sempurna wae. Gak ono ning alam donya sing sempurna. Kadang ayu tapi yo cerewet. Kadang elek tapi yo nurut. Rata-rata sing nurut niku sing ayu apa sing elek?
pateni ae. Tidak ada yang sempurna, mulane nek kepengin bojo nurut rabi yo sing elek. Lah nek duwe bojo sing ayu ya kudu sabar digremengi. Ya Allah, aku meminta kepadamu ya Allah kebaikan, baik kebaikan yang aku ketahui atau yang tidak aku ketahui. Meminta kebaikan di dunia ini dan meminta kebaikan di akhirat. Aku berlindung dari keburukan yang aku ketahui dan yang tidak aku ketahui di dunia dan di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa as'alulan nyuwun sapa ingsun ka ing tuan. Aku njaluk al jannata ing swarga. Wa malan perkara yukor ribu kang marekaken apa ma ilaiha maring jannah. Min qaulin nyatane saking ucapan, wa amal lan perbuatan, wa niyatin lan niat, wa tiqadin lan i'tiqad. Wa a'udzu lan nyuwun pangreksa sapa ingsun bika kelawan tuan minan nari saking neraka wa malang perkara ribu kang marekaken apa ma ilaiha maring nar ming qaulin nyatane saking ucapan wa amal lan perbuatan wa niyatin lan niat wa tiqatin lan i'tiqad. Selanjutnya Kanjeng Nabi mulang datang Sayyidah Aisyah untuk memohon kepada Allah. Memohon apa? Memohon surga dan sesuatu yang mendekatkan kepada surga. Ya Allah, aku minta kepadamu surga dan segala sesuatu yang mendekatkan kepada surga, baik dari ucapan, perbuatan, niat dan keyakinan. Ada 4 hal sing nyebabno parek swarga niku ana sing saka ucapan. Ucapan sing marepno swarga niku ucapan-ucapan ingkang sae, perbuatan ingkang sae, niat ingkang sae, keyakinan ingkang sae. Ucapan ingkang nyebabke mlebu swarga setunggal zikir, nomor kalih wacan Quran, nomor 3 muamalah ingkang sae, ngomong karo wong ingkang sae, nomor sekawan inggih punika napa? 1 zikir, nomor 2 maca Quran, nomor 3 muamalah, sing nomor 4 semua yang keluar dari mulut itu jemberi, riak jemberi, napa malih? Iler jemberi, kuwabeh sing metu saka lisan niku jemberi, kejaba 4 perkara. 1 zikir, nomor 2 maca Quran, nomor 3 malah, nomor 4 taklim mulang. Hanya 4 hal ini sing nyebabno ucapan kula jenengan mlebet swarga. Muamalah termasuk idkhalus surur, ana wong jenengan ya Allah pangapunten jenengan niku tiyang ingkang sae. Lah niku ucapan sing nyebabno swarga. Kok ana wong bolokno ngene iki lho penduduk neraka, penduduk neraka. Lah niku ucapan ingkang nyebabno mlebu neraka. Ana perbuatan ingkang nyebabke marek swarga, ngaji, salat, napa malih? Muamalah, nyambut gawe, ngetokno kringet. Niku nggih nyebabne swarga. Terus napa malih? Taklim sami nyebabke swarga. Sing neraka apa contohnya neraka? Perbuatan, nek omongan pun jelas, omongan-omongan misu, omongan-omongan kotor, omongan-omongan jorok, niku omongan sing nyebabno neraka. Perbuatan, contohnya kaya online judi online. Ya wis ngono ki apal, pokoke sing gampang nglakoni iki gampang apal. Wis muga-muga terhindar sedaya, Allahumma amin. Meminta perlindungan dari neraka. Ada beberapa adab dalam berdoa. Niki dikutip oleh Imam Ghazali. Di dalam berdoa niku ada 10 adab. Di dalam berdoa niku ada 10 adab ingkang kedah dipun lampahi, etika-etika di dalam berdoa. Niki kula wasaken sekalian kersane kula jenengan niku nek ndonga mboten amuan, tapi nek ndonga kedah enten adab-adab. Sing pertama inggih punika adabud doa. Wa hiya asyaratun al-awwal ayyatarassada li du'aihi al-awqat asy-syarifah. Kalau ingin doa kita diijabah oleh Allah, nek ndonga di waktu-waktu yang mustajabah. Waktu mustajabah niku ana sing bangsa tahunan. Contone waktu sing bangsa tahunan ketika waktu Arafah. Ketika kita berada di padang Arafah, mulai lingsire matahari sampai terbenamnya matahari, setahun sekali di padang Arafah. Muga-muga sok digampangno iso saged haji. Setahun pisan. Ana sing bangsa wulanan. Napa
di waktu bulan Ramadan. Di bulan Ramadan iki ngebut-ngebutono nalikane ndonga, karena doa di bulan Ramadan itu diijabah. Ana sing bangsa mingguan, napa? Berdoalah di waktu hari Jumat. Di waktu hari Jumat niku doa mustajab. Mulai saatil awal, saatil ula, mulai bar subuh sampai maghrib hari Jumat, doa-doa kita diangkat oleh Allah. Mulane nek Jumat nglakonono ndonga sing kathah. Ana sing bangsa harian yaiku ketika waktu sahur. Ketika waktu sahur niki Gusti Allah dawuh wabil asharihum yastaghfirun. Maka ketika waktu sahur orang-orang beriman itu beristighfar dan munajat kepada Allah. Mulane enten sing bangsa tawuran Arafah, enten sing bangsa wulanan napa? Ramadan, enten sing bangsa mingguan yaitu hari Jumat. Terus berdoa di waktu sahur itu sifatnya harian. Niki adab yang pertama, yaitu kita berdoa di waktu-waktu yang mustajab. Sing nomor kalih inggih punika di dalam kita berdoa niki yang kedua ayyada'uwa mustaqbilal kiblati wa yarfa'a yadayhi bihaitsu yura bayadu ibtaihi. Ketika kita berdoa maka menghadap kiblat, mengangkat tangan, jangan memandang ke langit tapi memandanglah ke telapak tangan. Jadi nek ndonga aja madhep langit. Keranten enten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken saking Jabir, sapa wong nek ndonga niku madhepa telapak tangan, aja madhep srengenge, aja madhep langit. Sapa wong ndonga madhep langit maka gampang matane kesamber. Bismillahirrahmanirrahim. Kana yarfa'u yadayhi hatta yura bayadu ibtaihi fid du'a wa la yushiru bi usbu'ihi. Kanjeng Nabi niku nek ndonga niku menghadap telapak tangan, menghadap kiblat dan diangkat kedua telapak tangannya sampai kedua ibtah, kedua napa? Ya wis ngono ki, sekiranya diangkatnya itu sekiranya ketiak niki kelihatan putih-putih, artinya ngriki keangkat, ngangkat. Ojo mengisor ngeti. Tapi napa? Diangkat. Dan Rasulullah tidak memberi isyarat dengan jarinya. Rasulullah tidak memberi isyarat dengan jarinya. Tapi dalam hadis yang lain Rasulullah juga memberi isyarat. Jadi nek ndonga biasa ngeten nggih angsal atau memberi isyarat dengan satu jarinya. Enten sahabat isyarat niku dua jari ngeten. Karo Kanjeng Nabi isyarahlah dengan satu jari. Makanya nek sunah ndonga niku nek nganggo isyarat sedaya di napa diclungkup, sing siji niki sing ngangge isyarat tauhid. Niki sing kedua. Sing pertama di waktu yang mustajab. Kapan waktu mustajab? Arafah, Ramadan, Jumat dan waktu sahur. Yang kedua yaitu menghadap kiblat. Yang ketiga, ayyatama al-ahwala asyarifah, yaitu ketika kita berdoa. Yang ketiga yaitu kita dengan ahwal yang mulia. Ora kok waktune tok sing mulya, tapi dengan ahwal yang mulia. Berdoa di waktu-waktu yang mulia. Ahwal seperti contoh, inna sholata du'ilat fi khairi sa'ah fa'alaikum bidu'ai khalfas sholawat. Sungguh Kanjeng Nabi dawuh sholat itu dijadikan di sebaik-baiknya waktu, maka ketika setelah sholat berdoalah. Kanjeng Nabi dawuh ad-du'a bainal adzani wal iqamah la yuraddu. Doa di antara adzan dan iqamah itu tidak ditolak. Jadi sing nomor siji di waktu yang mulia, yaitu waktu Arafah, waktu Ramadan, waktu sahur, waktu Jumat. Yang kedua menghadap kiblat dan mengangkat tangan. Yang ketiga dengan ahwal yang baik. Ahwal yang baik niku keadaan yang baik. Sakwise salat, sakwise adzan karo antara adzan dan iqamah sak piturute. Sing nomor 4. Warabi'u khafdus sauti bainal makhafah wal jahri. Sing nomor 4 nek ndonga niku aja banter-banter, ya aja alon-alon. Maksudnya ya aja dibatin tok, diucapkan dengan lisan sekiranya lisan ini mendengar sendiri, tapi juga tidak boleh keras.
Winginane kula gadah rencang cerita. Piyambake niku ngoyo teng multazam. Rencange niki teng pinggire multazam, nang isore multazam niku ndonga. Ya Allah dhuwit, ya Allah dhuwit, ya Allah dhuwit. Pajero ya Allah, pajero ya Allah, pajero. Lah yo nang isore multazam sing dijaluk apa? Pajero. Niku mboten angsal. Tapi wong nang isore multazam Pak ya mustajab. Rencang kula niku ya terus diceritani kancane sing njaluk pajero karo dhuwit niku. Aku wingin ndonga ning multazam, njaluk pajero karo dhuwit. Mustajab. Saiki mobilku ya pajero. Aku kok pengin umroh neh yo. Lah ape mek apa? Ape ning pinggir multazam neh ape njaluk Alphard. Iki piye wong umroh kok njaluk-njaluk isengane. Makane wong ndonga niku kudu duwe adab. Ndongane aja banter, aja ahlu nemen, maksudnya aja dibatin tok. Diucapno tapi lirih sing krungu awake dhewe. Niku sunah. Sing nomor gangsal. Niki sing boten angsal al-khamisu alla yatakallafa as-saj'a fid du'a. Tidak boleh berdoa yang sifatnya mengintervensi Allah. Sakniki kathah motivator-motivator sing memaknai hadis ana inda dzanni abdi bi. Aku Gusti Allah iku karek apa sing mbok prasangka. Nek kowe nyangka aku detail apik ya tak paringi ngoten. Akhirnya hadis ini dimaknai njaluk iku sing detail. Ya Allah, kula nyuwun pajero taun 2023. Rupane putih kok deler ya Allah, mboten bekas. Ya Allah, mugi-mugi payu rabi ya Allah, perawan loh ya Allah, ya Allah, perawan. Doa seperti itu dilarang. Dulu pernah Sayyidina Abu Bakar mendengar putranya Abdullah berdoa, ya Allah, aku meminta surga. Yang di dalam surga itu ada bidadari, ada disebutkan perincian surga. Ditablek karo Abu Bakar, jangan berdoa seperti itu. Rasulullah hanya mengajarkan aku meminta surga dan apa yang mendekatkannya, jangan lebih. Lah saiki wong ndonga niku kaya-kaya Gusti Allah niku anak buahe, Pak. Diintervensi. Ya Allah, aku minta ini, aku minta ini, aku minta ini. Kowe iku makhluk apa ndara? Lumrahe sing detail niku rak juragan ning ngene kawula. Lah nek awake kawula, makane adab berdoa kita tidak boleh menggunakan bahasa-bahasa yang sekiranya mengintervensi Gusti Allah. Njaluk mbok detailno. Ya Allah, utang kula 3 miliar ya Allah. Utangi ya Allah, utang kula 3 miliar lunasi ya Allah, sing 300 juta ning BRI ya Allah. Sing 200 juta BNI tambah mbok detailno. Tidak boleh seperti itu. Cukup ya Allah, mudahkan aku dalam urusan dunia, ngelunasi utang. Ngoten tok, aja ditambahi. Tambah kok renak-renakno. Aman biyen nek njaluk bojo ya kok tambahi perawan. Perawan ya Allah, anake kaji ya Allah, sawahe ombo tek tuwek delongkas mati. Kok tambah. Itu dilarang dalam syariat. Wa takallufu la yunasibuhu. Qala sallallahu alaihi wasallam, sayakunu qaumun ya'taduna fid du'a. Taklif, mengintervensi Allah ketika berdoa itu dilarang dalam syariat. Kanjeng Nabi dawuh, nanti akan hadir kaum yang kaum itu melewati batas di dalam berdoa. Di dalam Al-Qur'an Gusti Allah dawuh, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Gusti Allah dawuh ndonga ning pangeranmu, tapi nek ndonga ya ndep-ndep karo duwe rasa wedi. Gusti Allah ora seneng ning gone wong sing ngliwati wates. Bahasa ngliwati wates niku detail dalam berdoa, mengintervensi Gusti Allah niku. Lah sakniki pun mulai motivator-motivator hebat, motivator-motivator kondang niku berdoalah. Caranya seperti ini, detail kayak ya Allah, aku minta rumah ya Allah, jumlahnya 3 ya Allah, siji ning Tuntang, siji ning Semarang ya Allah, siji maneh Bojonegoro ya Allah. Ya Allah, terus ana wong wedok sing gelem aku tak wayah ya Allah, tak. Iki Gusti Allah, mbok jaluki tapi mbok intervensi. Tidak ada tadarruk wa khufyah. Ingat, kita ini hamba yang meminta, bukan juragan sing ngongkon. Saged dipahami nggih? Sing nomor 5, jangan meminta dalam keadaan intervensi ning gone Gusti Allah. Ndonga niku kudu bebarengan karo tadarruk. Sing nomor 6,
As-sadisu at-tadarru wal khusyu' war raghbah war ruhbah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Nek ndonga niku sing dhepe-dhepe duwe rasa khusyuk, duwe rasa wedi ning gone Gusti Allah. Duwe rasa wedi niku artinya kita meminta dalam konteks karena kita hamba. Mulane jere Kanjeng Nabi ad-du'a umukhul ibadah. Donga iku saripati ibadah. Dengan kita berdoa, kita mengikrarkan diri sebagai hamba. Ojo celutak, ojo ngongkon-ngongkon Gusti Allah. Saiki ndonga tambah Gusti Allah dikongkon piye karepe? Niku diantara beberapa etika di dalam berdoa. Pun kula lajengaken. Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun ka ing tuan min khairi ma saking baguse barang. Sa'ala kang nyuwun ka ing mah minhu saking ma sapa abduka kawula tuan wa nabiyuka lan nabi tuan Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'udzu lan nyuwun prangsa sapa ingsun bika kelawan tuan min syarri ma saking elek-eleke perkara ista'adza kang nyuwun pangreksa ka ing tuan minhu saking ma sapa abduka kawulane panjenengan wa nabiyuka lan nabi panjenengan Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma do Allah wa malan perkara qadaita kang mesti sapa tuan alaya ing atase ingsun min amrin saking perkara faja'al mugi dadosaken tuan akibatahu ing pungkasane ma ndadekaken rusdan ing bener. Niki dungane Kanjeng Nabi sing diulangne Sayyidah Aisyah. Dungane ngeten, ya Allah kula nyuwun keapian napa mawon ingkang disuwun dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah kula nyuwun pangreksa perlindungan saking keelekan sing disuwun perlindungan Nabi panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi gampang. Niki simpel. Ya Allah pokoknya kula nyuwun keapian sing disuwun Kanjeng Nabi. Ya Allah kula nyuwun perlindungan sangka perlindungan sing disuwun Kanjeng Nabi. Selesai. Kanjeng Nabi nyuwunin napa nggih kula manut mawon ngoten. Kanjeng Nabi nyuwun perlindungan napa kula nuwut mawon ngoten. Soalnya saat niki pangapunten, doa ini selalu diihtimalkan nenggone barang-barang sing sifatnya duniawi. Padahal pangapunten donga niku rak mesti dikabulno. Terus Syekh Imam An-Nawawi teng kitab Nashihul Ibad, kok ana wong ditakdir iso ndonga iku berarti ditakdir dikabulno. Tak baleni. Ketika kulon jenengan ditakdir kalih Allah saged ndonga, berarti kulon jenengan ditakdir diijabah. Lah kok ora diijabah le Pak? Diijabah niku ana telung mangsa. Siji diijabah ning awake, nomor loro diijabah ning anak putune, nomor telu dadi timbangan akhirate. Dadi nek ana wong ndonga iku ora ana sing ora diijabah. Kabeh wong ndonga iku asline nek kuat ndonga berarti dhek diijabah. Cuma wektune sing beda. Ana sing diijabah awake saiki, ana sing diijabah kanggo anake, ana sing kanggo celengan akhirat. Cara jenengan Bapak Ibu umpama njaluk padha-padha, njaluk teng jenengan anak putu napa dadi celengan akhirat? Ora iso sedaya piye kok sedaya pengen sedaya. Milih-milih njaluk saiki apa ning anak putu apa sok ning akhirat? Ya karek tingkatane wong. Ana sing butuh saiki ya anggete njaluk dikabulno saiki. Ana sing butuh celengane akhirat, makane pangapunten. Sayyid Muhammad kula diceritani guru kula Mbah Yai Mansur Muslih ingkang mulazamah kali Sayyid Muhammad teng Mekah dangu. Sayyid Muhammad niku nate piyambake niku angen-angen nembe terlintas, mboten angen-angen tomak kados kula jenengan mboten, hanya terlintas. Terlintas napa? Terlintas kepingin dahar. Niki Mas, cara udan-udan misalnya, cara udan deres ngoten niku jenengan bayangne napa? Panas-panas, bakso terus napa? Mie ayam terus anget-angetan ngoten niku lho. Dalem soto. Lah niki Sayyid Muhammad niku terlintas. Ketika malam terlintas, tahu-tahu 5 menit 10 menit datang orang tamu persis memberi apa yang terlintas. Nangis Sayyid Muhammad, nangis. Terus si Mbah Yai Mansur niku nangis ngeten, ya Allah.
elek men kula ya Allah, ino men kula ya Allah, terlintas kok panganan jenengan kabulno, mbok yo urusan akhirat jenengan kabulno, lah niki urusan panganan dikabulno Allah, ngoten niku nangis, kuwatir estu nek saged ngelongi derajat napa akhirat. Nek sampean ngoten niku nangis apa bangga? Aku wis babakan ngoten niku makrifat ya. Aku batin bakso, dilu teko bakso. Lha tandane ora wali yo ngono Pak. Wali niku Bu, nek terlintas kok dituruti Allah niku nangis. Engko jajal latihan sampean terlintas apa ngoten dituruti dan nangis sampean. Lah wong aku terlintas ra tau dituruti, lah niku tambah sulaya kabeh Pak. Wah. Berarti jenengan justru wali nek terlintas babagan donya ora dituruti Allah niku mungkin lho ya derajat jenengan niku ning akhirat dhuwur mungkin. Tapi ya mungkin juga donya ora akhirat ora. Soalnya ngeten enten tiyang maringi niku perkara siji grisenen, nomor loro perkara seneng. Kok ana wong ngemis ngamen ngemis ngriseni urusane jenengan pantange arep nglakoni urusan dadak ana wong ngemis ana wong ngamen ngoten niku jenengan GGKI apa jenengan tunda-tunda GGKI senamen ngekeki pengemis gage ngekeki niki perkara seneng karo sing njaluk apa grisenen ana wong niku karo Gusti Allah njaluk sak njaluk dikakeki Pak, tapi mboten keranten mahabbai Allah ning gone tiyang niku, tapi perkara grisen. Ono mulane hati-hati kula jenengan ya Allah, kok njaluk dadak dituruti, hati-hati iki Gusti Allah seneng apa grisenen. Ndang ngalih ben gak njaluk neh. Ono sing wong niku nunda-nunda perkara seneng. Contoh sampean seneng karo bojo, supaya sampean dirayu Pak ali-ali lho Pak sok-sok ali-ali lho Pak wah ali-ali wae sok-sok ali-ali perkara kepingin ngerayune bojo teng jenengan akhirnya ditunda-tunda, semakin lama rayuan semakin seneng akhirnya orang langsung dikei ditunda-tunda supaya ngrasakno marem. Gusti Allah nggih ngoten, ana kawula sing disenengi njaluk ra dikek-keki perkara rindu karo rengekan sing disenengi. Mulane kok ana wong ndonga sampai saiki rung kabul-kabul Pak, oh jangan-jangan sampean disenengi Allah. Perkara rindu kalih rengek-rengekane jenengan. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyidah Aisyah nek ndonga simpel, ya Allah jenengan paringi keapian sing disuwun Kanjeng Nabi. Ya Allah lindungi dari keburukan sing disuwun Kanjeng Nabi. Disun perlindungane summa da'ung nulun donga sapa sira bima kelawan barang awsa kang wasiat bihi kelawan masapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatimah ta ing Fatimah radhiyallahu anha fakul mongko ngucap sapa sira ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika astaghi wa min adzabika astajir la takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika tarfata ain. Ya hayyu hidat kang sugeng, ya qayyum hidat kang jumeneng, ya dzal jalali hidat kang agung wal ikram ila zat kang mulya. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta kejaba panjenengan. Bi rahmatika kelawan welas panjenengan astaghitsu nyuwun perlindungan sapa ingsun wa min adzabik lan sangking siksa panjenengan astajiru amri slamet sapa ingsun. La takil ampun merdi-merdi tuwani ing ingsun ila nafsi maring awak ingsun wala li ahadin lan ora maring wong suwiji min khalqika saking makhluk tuan torfata ainin kelawan sak kedepe mripat. Wa aslih li sya'ni kullah wa aslih lan mugi bagusi tuan limaring ingsun sya'ni ing tingkah ingsun kullahu ya sakabane sya'ni bima kelawan barang aslah takang bagusi sapa tuan bihi kelawan ma as-solihina ing pira-pira wong kang saleh. Kanjeng Nabi maringi doa dhateng Sayyidah Aisyah. Badhe niku Kanjeng Nabi nggih ngulang donga dhateng Sayyidah Fatimah Zahra. Napa ingkang diulangaken kalih Sayyidah Fatimah Zahra? Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Niki benjing mawon kersane kula rangkum nek sing kepingin ngapalne kula tulisi. Iki dik wingi supaya mboten kula tulis, insyaallah pertemuan depan kula tuliske donga
sing Sayyidah Aisyah kalih donga saking Sayyidah Fatimah. Dadi garwane diulangi donga, putrine nggih diulangi donga. Ya Hayyu ya Qayyum ya dzal jalali wal ikram la ilaha illa anta bi rahmatika astaghits wa min adzabika astajir. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, wahai zat yang hidup, wahai yang maha perkasa, yang maha mulia, tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Dengan kasih sayangmu aku memohon, dari siksamu aku meminta perlindungan. La takilni ila nafsi, jangan engkau bebani aku dengan sesuatu atau kepada seseorang dari makhlukmu tarfata ainin, walaupun dengan sekedepan meripat. Jangan jadikan aku punya harapan kepada yang lain. Bapak Ibu, ada beberapa hadis niku nek kula jenengan waca ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Doa ini doa ingkang diulangne Kanjeng Nabi datang Sayyidah Fatimah. Dibaca ketika apapun itu akan mustajab. Bahkan sering diwaca Kanjeng Nabi nalikane sujud akhir dalam salat. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits, wahai zat yang hidup, wahai zat yang perkasa, dengan kasih sayangmu aku memohon pertolongan. Terus sebutkan hajatmu di dalam hati, sebutkan hajatmu di dalam hati. Niki ulang-ulangan Kanjeng Nabi datang Sayyidah Fatimatuz Zahra. Jangan bebani aku dari sesuatu sekedip mata pun. Jangan engkau bebani aku kepada selainmu. Jangan jadikan aku merasa butuh kepada yang lain. Butuhnya namung tenggene Gusti Allah. Wa asli sya'ni kullahu bima aslahta bihi salihin. Ya Allah, perbaiki keadaanku semuanya sebagaimana engkau memperbaiki keadaan orang-orang soleh. Allahumma aslihni sya'ni kullahu wa aslah akama bima aslahta bihi salihin. Mulane tiang-tiang soleh niku keadaannya semakin membaik, semakin membaik, semakin membaik, semakin membaik. Sebab dungane, ya Allah, perbaiki keadaanku sebagaimana engkau memperbaiki keadaan orang-orang soleh. Allahumma, umpami jenengan boten donga bakda salat, ya wis tahun donga ning kene. Allahumma amin. Niki permintaanipun dungane Kanjeng Nabi ingkang diulangi Sayyidah Fatimatuz Zahra. Sumakul nuli ngucap sapa sira ma ing donga kala kang ngucap hu ing masapa Isa, Nabi Isa alaihi salam, ala nabiyina ing atas nabi kita alaihi salatu wassalam. Niki enten donga ingkang donga niki diulangke Nabi Isa dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi donga niku memang beda-beda. Doa itu enten kalih Bapak Ibu, enten doa maksurah. Doa maksurah niku napa? Donga sing langsung saking Kanjeng Nabi. Kaya sing kula waca niki jenenge doa maksurah, donga sing diulangno Kanjeng Nabi. Enten sing doa ghairu maksurah, doa sing karangane para sahabat, karangane para tabiin, karangane para ulama, niku jenenge donga ghairu maksurah. Sae kula contohake, enten salah sijine ulama jenenge Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Shahibur Ratib Al-Attas. Niku nate piyambake cerita ngalami kesusahan. Susahe ulama aja dibandingno karo susahe sampean. Nek sampai susahe sampean perkara apa? Duwe susahe sampean. Ya menawa ulama barang ya ana sing model ngono tadi. Piyambake niku bakda salat duha piyambake ndonga, moro-moro enten Nabi Khidir. Nabi Khidir niku rawuh tengene Al Habib niki, rawuh ngekeki donga. Nek kepingin susahmu selesai, nek kepingin kegundahanmu dihilangkan oleh Allah, ndonga ya latifam bi khalqih, ya alimam bi khalqih, ya khabiram bi khalqih, ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir, ya latifal lam yazal ultuf bina fima nazal, innaka latiful lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ana donga sing model ngoten niku, ana kanggone nabi ning ngene sahabat jenenge donga maksurah,
ana karangane ulama kaya Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Atas niki gawe donga ya latifam bi khalqi ya latifam bi khalqi ya khabira bi khalqi niki ternyata santri-santri ini dikandani, "Cung, nek sampean ngadepi kesusahan sing susahmu ki wis ora ana watese kaya-kaya wis ora ana sing iso nyelesekno niki namung butuh pertolongane Allah." Donga ya latifam bi khalqi ya khabir ya alimam bi khalqi ya khabiram bi khalqi ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir. Kesudahanmu, kegundahanmu, kesusahanmu akan diselesaikan oleh Allah. Iki aku oleh donga pengene Nabi Khidir ngoten. Berarti donga-donga ngoten niku angsal selama sing disuwuni Gusti. Sing mboten angsal niku pesugihan-pesugihan putih niku lho. Jenengan nek maca YouTube pesugihan putih, tumbale pitik putih mulus, pitik ireng mulus mahare 20 juta. Koko sampan urusane tiap hari rekening akan bertambah, ojo ngandel kuwi penipuan. Wis to jenengan nyuwun datang Allah, semua kesedihan kegundahan akan diselesaikan oleh Allah. Allahumma